ngabekti dateng Kakang Mas Bagus Yasin Mustafa. Mas manten berdiri, nggih, monggo berdiri. Nah, dipoto sik. Oh. Nggih, digandeng Mas manten. Nah, Mbak manten lenggah, Mas manten dipersapkan berdiri. Oh, urung. Oke. Dahar gembul Bujono Andrawina. Dahar gembul Bujono Andrawina. Dene winastan wonten ing tlatah Yogyakarta hadiningrat dipun wastani gembul Bujono Andrawina dene wonten ing arikala dangasang punika winastan dahar sesarengan utawi dulang-dulangan.